Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, shadaqa wa'adah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Jinabal kurama, para alim, para bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh bini sepuh yang kita takzimi, Bapak Kepala Desa beserta para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, tuan rumah panjenenganipun Pak Mudin Muhammad Lutfi beserta keluarga yang berbahagia, konco-konco panitia, para bapak, para ibu, para sederek, sedaya jamaah ingkang kula tresnani, ingkang kula hormati rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurulillah atas izin Allah, atas pertolongan dan kasih sayang Allah, hari ini kita dipertemukan, dikumpulkan di majelis yang mulia. Ini masih di bulan Syawal. Terlebih dahulu saya menghaturkan doa, taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in, ja'alanallahu wa iyyakum minnal 'aidina wal faizina wal maqbulin. Kul 'amin wa antum bi khair. Mudah-mudahan seluruh rangkaian ibadah yang sama-sama kita jalani, terutama di bulan Ramadan, diterima oleh Allah. Amin. Allahumma amin. Dan mudah-mudahan
kita termasuk orang-orang yang mendapatkan kemenangan, orang-orang yang kembali kepada fitrah. Maka setelah satu bulan lamanya kula panjenengan menjalani tarbiyah di madrasah Ramadan, lepas saking Ramadan niki dinamakan bulan Syawal. Allahumma sholli ala Muhammad. Syawal niku secara bahasa artinya peningkatan. Berarti di bulan Syawal ini kita harus ada peningkatan. Peningkatan di bidang apa? Terutama sekali peningkatan ketakwaan, bukan hanya peningkatan berat badan. Soale kata bulan Ramadan digawe poso, bobote sudah 5 kilo. Panung posone wis mari riyoyo, terus Syawal bobote tambah 15 kilo. Itu bukan peningkatan ketakwaan, tapi peningkatan berat badan. Jangan sampai puasanya tamat, maksiatnya kumat. Ojo sampai setelah lebaran ibadahnya ikut-ikut bubaran. Ojo sampai Ramadan gelem sholat dalu, gelem witir, begitu Ramadane wis mari sholat dalu sak witir dadi kenter. Jangan sampai begitu setan dilepas manusianya podo kesetanan. Saya di berbagai kesempatan seringkali menggambarkan sak gurunge Ramadan niki kaya uler, bulan-bulan uler. Uler niku simbole kewan sing elek, gak disenengi wong, antek tukang ngerusak. Nggih napa nggih? Manggon ndok endi ae uler iku mesti ngerusak. Manggon ndok tanduran, tandurane gering. Manggon ndok godhong, godhonge rencem bolong-bolong. Manggon ndok buah, buahe bosok. Manggon ndok untumu, untumu krowo. Tukang rusak, uler. Mangkane lek ana uwong urip ndok tengah-tengah masyarakat kok senengane gawe onar, gawe ontran-ontran, tukang gawe rusuh diarani uler. Ya napa? Kacangan mriki ulere kathah napa mboten? Nggih, para uler-uler sedaya. Ndok jare kathah. Kula sampeyan niki durunge Ramadan kae kaya uler, ya akeh eleke, akeh salahe, akeh khilafe, akeh maksiate, akeh dolime, akeh dosane. Nggih napa nggih? Nggih. Alhamdulillah ngaku. Mangkane mlebet Ramadan, uler ku wayahe ngentung. Entung niku gak mangan, gak ngombe, ancene poso. Ya ngempet nafsu bareng ngono. Entung niku lho lak cuma gelage lho. Entung dilor dikidul. Niku lak zikir dene la ilaha illallah, la ilaha illallah. Munajat, mujahadah, takarrub dateng Gusti Allah. Ramadan winginane ku ayahe kula sampeyan ngentung. Lah engko nek wis metu teko entung, mari oleh ngentung. Wis gak wujud ular maneh, wis berubah dadi kupu. Kupu niku simbol keindahan. Cah cilik sampai wong tua niku seneng karo kupu. Ya ora tau ngrusak, malah mlebu omah ini wong seneng, wah kate ana tamu. Kok sirah diencloki kupu, wah kate oleh rezeki, kate ketemu jodoh, jarene ngono. Halo. Mari ngentung sak wulan Ramadan metu kudu isok dadi kupu. Tapi nyatane akeh
mari ngentung saulan Ramadan metu gak dadi kupu malah dadi kucing garong. Nah, kucingnya garong bengok kan. Nah, sak gurunge Ramadan niku koyok gabah regane cek murah. Apa maneh gabahe akeh sing gabuk. Nang kotor kecampuran kawul, campur damen. Kula sampeyan sak gurunge Ramadan niku gabah, atek akeh sing gabuk. Ya jujur mawon sing ngomong dhewe iki ibadahe yo akeh sing gabuk, apa maneh sing diomongi. Ngaku gak ngaku kula sampeyan iki ibadahe akeh sing gabuk. Sedakoe gabuk, salate gabuk, wiridane gabuk, posone gabuk, terus Qur'ane gabuk, ibadah sosiale gabuk, wong sedakoe yo gabuk. Umpama ngene iki ya, ana infak keliling kotak amal gawe tambahan santunan yatim. Terus sampean nggo dhuwit ya 100.000, ya 50.000, ya 20.000, ya ana sing 10.000, 5.000, 2.000, 1.000 sing dicemplungno. Gabuk. Nyatane Pak Lutfi gawe santunan yatim matimu yo gak tersentuh. Melu-melu nyumbang to. Iku jenenge gabuk. Dicemplungno kotak amal masjid eman, tapi lek tukokne mercon dijumet ora eman. Iku jenenge gabuk. Salate yo akeh sing gabuk. Salawes ora khusyuk, ora tumaknina, cepet-cepetan. Syukur nggugurno kewajiban. Apa maneh arek nom-noman niku? Salat yang ger Allahu Akbar entul-entul jer-jeri dulik-dulik ndut-ndut. Tangi meneh ya entul-entul jer-jeri dulik-dulik ndut-ndut. Cerekalne ya entul-entul jer-jeri dulik-dulik ndut-ndut. Engko ayah salam ya gobek-gobek ngono. Padahal yo ngerti wisan. Salat iku sing bedakno antarane wong Islam karo wong kafir. Lek salat Islam, lek gak salat kafir. Nang menen do akhirat sing pertama kali diperiksa, dihisab, diaudit niku urusan salat. Awwalu ma yahasabu bihil 'abdu yaumil qiyamah as-shalah, fa in wujidat tamatan qubilat minhu sayru 'amalihi wa in wujidat naqisatan rudd 'alaihi sayru 'amalihi. Ndak cepeti wong masih tak waca arang-arang sampean yo gak ngerti ae kok. Awwalu ma yahasabu bihil 'abdu yaumil qiyamah as-shalah, fa in wujidat tamatan qubilat minhu sayru 'amalihi wa in wujidat naqisatan rudd 'alaihi sayru 'amalihi. Dihisab maju Anwar Zahid dilihat buku catatan amale. Salate ya apa? Oh apik. Mentes so. Nah iki iso geret amal-amal liyane kata tapi lolos swarga. Maju Kades Mbulur Rejo. Engkroh. Periksa buku catatan amale. Salat, wah ana sing bolong. Mboten pak rapat, mboten pak apa, lali salate bolong. Iki ana pertimbangan khusus. Gusti Allah ndawuhi para malaikat petugas hisab ing unzuru li abdi hal tatawwa. Hai para malaikat petugas hisab, perhatikan yo. Kades Mbulur Rejo yo. Salate ana sing bolong-bolong yo. Salat fardune lho ana sing bolong-bolong. Dekne duwe tabungan salat sunnah ta gak? Enggak ada ya Allah. Salat apa? Tarawih. Nah, iku terus ya wis tutupen. Salat fardu sing bolong-bolong iku enggak ae salat sunnahe. Engko nek cukup aman, nek gak cukup ha, urusan. Maju mana?
Iku sing kei pengajian gak ngrungokno malah bengak-bengok iku. Buka buku catatan amale salat gak ono. Iki langsung masuk neraka tanpa hisab. Jadi gak cuma masuk swarga tok sing tanpa hisab. Ono masuk neraka tanpa hisab. Yo gak salat iku. Malaikat nontok buku catatan amal ada gak ono salate. Langsung bengok malaikate. Neraka ae kesuwen. Lah rek saiki tak kewendel kendel ninggal salat. Salat fardu yang seharusnya sehari 5 kali banyak yang dilakukan 5 hari sekali. Rangkep-rangkep salate kadung kumat. Niate yo aneh usul li fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Kendel kendel. Arek nom-nom iku waya subuh do maraton. Waya zuhur nyang salon. Waya asar badminton. Waya maghrib nonton sinetron. Waya isya main handphone. Awas do alam kubur kon kena smackdown. Maca Qur'ane akeh sing gabuk. Halo. Ayo wes ulan Ramadan wingi sampean maca Qur'ane khatam ping pira? Loblas. Khatam 30 juz ta khatam juz 30? Gabuk zikire yo gabuk, pengabdiannya ke masyarakat yo gabuk, ngaji ngene iki yo gabuk, wong tekoe gak perkara ngrungokno ngajine kepengin memandang kiyaine. Yo gak GR nyatane yo iya kok. Ndak ngrungokno, ndak merhatekno malah terpana memandang wajahku. Perjuangane kanggo agama yo gabuk. Nyatane yo diwajibno kon haji akeh sing gak berangkat. Hoi, hoi, ngomong-ngomong gorong mampu, saiki aku takon biayane haji karo regane mobil, larang go haji ta larang mobil? Larang mobil, wonten mboten wong sing wis duwe mobil tapi gorong haji? Wongnya teko? Nganggo kudung warna apa? Padahal kabeh ngerti lho, haji ku gak cuma wajib tapi rukun Islam. Ngene apa mboten? Rukun ambek wajib iku beda, gak padha. Lah haji itu bukan sekedar wajib tapi rukun Islam. Rukun sama wajib itu beda. Nek rukun niku rukun. Nah, lek wajib iku wajib. Dadi gak padha. Wajib ambek rukun niku seje. Lek wajib iku wajib, ha lek rukun niku. Ayo gendeng bareng ayo. Ngene. Wajib iku kudu dilakoni. Lek gak dilakoni dosa. Niku wajib. Jawab salam hukume wajib. Ana wong Islam muluk salam yang sampean kok gak jawab, berarti sampean dosa soalnya ninggal wajib. Jawab apa ta? Jawab salam iku hukume wajib. Ana wong Islam muluk salam nang sampean, nah sampean kok gak jawab, sampean dosa soalnya sampean ninggal wajib. Iku wajib. Rungokno. Hey!
murid hormat karo guru hukume wajib. Ana murid kok gak hormat karo gurune dosa, soalnya ninggal wajib. Lah nek rukun seje, rukun iki kudu dilakoni. Nek gak dilakoni gak cuma dosa, tapi akibate gak sah. Contoh rukune wudu, basuh wajah, iku rukune wudu. Ana wong wudu kok gak atik basuh wajah, wudune gak sah, soalnya ninggal rukun. Jawab tarek. Rukune wudu, basuh kedua tangan. Ana wong wudu kok gak atik basuh kedua tangan, wudune gak sah, soalnya ninggal rukun. Gak cuma dosa akibate, gak sah. Rukune Islam haji. Ana wong Islam wis istitoah, wis mampu, tapi gak kelem nglakoni haji, islame penting gini dong, lho soalnya urung haji penting gini. Halo. Loh, rukun ning ngono iku, rukune Islam salat. Ana wong ngaku Islam kok gak salat, islame gak sah. Yo sece yo gak ular ngono yo hubungan. Iku ganteng tapi kok oon yo tiba. Padahal wong ganteng oon nilainya berkurang 80%. Lah nek rukune Islam haji, ana Islam wis mampu tapi kok gak gelem haji, berarti islame gak sah secara syariat. Tapi nek secara administrasi KTP ya sah. No KTP tulisannya agama ya Islam, makanya diarani Islam KTP. Meneh sing mlebu swarga KTP ne. Wonge mbo enggak sah kok. Makane nang daftar sing wis mampu-mampu iku. Dene wis mari daftar kok durung sampe kelakon wis kedisian. Oek. Iku wis gugur kewajibane sampean. Ini sampean gak nang daftar-daftar. Heh. Iku pilihane nek mati kon milih. Kon mati Yahudi ta mati Nasrani. Ya milih mati Islam, gak ono pilihane. Pilihane cuma iku, mati yo Yahudi ta mati yo Nasrani. Loh, aku cuma ngeling notok. Ya muga-muga ae kebuka atine. Kate digawe apa duit akeh, mati yo gak digowo ae lho. Bakul helm, helme akeh, mati yo gak ono sing helman kok. Kok eman? Halo. Durane sampeyan misalnya ada duit 300 juta ditawani gawe haji karo ditawani sawah, pilih haji tapi pilih sawah? Makanya raimu kaya galengan yo. Ya sepurane omonganku kasar. Taman lek kepengin sing alus ya ngundang kiai bangsa alus kono. Ya bekecil tak demit kono undangan. Enggak melu nyangone gak ada cerewet kok. Ngene. Lah soale wis telah menengo. Ibadahe kula sampean ku ya akeh gabuke ngono. Wis ala wis akeh gabuke, cara gabah ya kotor, campur damen, campur kawul. Nah ibadahe kula sampean ku ya kecampuran sing elek-elek ngono iku. Wong kula sampean ki potongane celuthak. Apa-apa doyan, jenenge kan celuthak to. Gragas. Ibadah ya doyan, maksiat ya doyan. Nyauto bro, apik yo gelem, elek yo
Iku jenenge ibadah doyan maksiat ya. Ganjaran doyan dosa ya. Nek tahlilan ya mantep. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mantep. Tapi nek misuh ya jelas. Cuk ya ngono. Lek istighosah istighfar ya fasih astagfirullah hal azim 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 tapi nek ngrasani tangga ya bendina apa maneh lambe-lambe kudungan ya coba cangkruan karo tangga karepe omah ngono ampek petan mesti ngrasani wong jenenge petan niku dipepet setan ana anake tangga wedok digonceni arek lanang mesti lambene ana sing mlethat tontokan yu tontokan wis digondoli lanangan sijine nyaut iya anjane bolak-balik kok ngono iku wong wingi fiction kok saiki mega pro nang pinggire malah nemen. Gak kaget anjen arek iku wis lecek kok. Wis ngleceki yo ketok ayo melok pengajian yo bengak-bengok iku. Oh, cocok. Mumpanjane kawul damen ngapunten nggih wong wedoke sak ketoke mripate diomong sak krungune kupinge diomong ana tangga soge slametan berkate gepeng nyu dilokno wong soge lek mleki yo ngene iki mosok gawe berkat kok dimplok sak mplokane ora nyelilit embo ndek kaya sate sak kepel-kepel ne dilokno sate kok njaba gosong jero entah wong sugih goblok bowo iki lho bowo tetok omahe sing duwe gawe disuguhi apa ndukur meja lak dilokno kabeh ketok roti ya langsung jeplak lambene nyuguhi tamu kok roti jamur ya tentangan plastiknya sampai mbawu ini dimplok mendem sebelahnya ada gedang ini tidak ada gedang kempir-kempir kayak susunya Mbah Jah ini lah ngerayangi susunya Mbah Jah ya kapan kok suruh ukurannya kok sebelahnya ada unde-unde di demok unde-unde cek atas ini diantem no asu bongkok ya sunnya nanti kaya teh lagi sak seruputan ya teh kok gak ngalor gak ngidul nanti kaya mangan soto lagi di sendok sak seruputan serup ini dilaknon nih soto kok rasanya kaya uyu jaran ini kulik ngokop uyu jaran ya kapan ngomong kita kemanten nih lo kita kemanten mau ya apa aja modelnya kemanten lak dilakno umpamanya ya manten iku sing lanang ganteng kaya aku lang koyok sopo koyok iku lana arek iku ganteng berarti sing nyawang katarak umpamane iki umpamane kateng gawe contoh sopo sing ceramah aku kok umpamane ya mantene sing kemantene sing lanang ganteng kaya aku terus alah menengo terus kemantene sing wedok ki ayu kaya bojoku. Anjen bojoku ayu. Umpama cara ndok kene no bojoku ku ukurane ayune ku kaya endi ya? Saya. Saya tak gelekane. Beke ana be. Saya. Kana
sorry ya, wong kene dibanding bojoku enggak level. Wes, umpama iki ya. Kemantene sing lanang ganteng, nah sing wedok ayu. Ya diomong yen ngono dilokno. Pantese ya kemantene. Kaya jaman kerajaan. Pakaiane lho, luwes. Aku kok eling TV ta kaya film-film India. Kok misale kemantene sing lanang ganteng, nah sing wedok elek jembures. Ngono ku yo dilokno. Manten lanang picek be. Gak melek ta matane. Wong arek gantenge kaya ngono kok iso ngrabi bekakas ngono iku lho. Iku nemu rongsokan teko ndi. Engko kemantene sing wedok ayu, sing lanang elek merongos. Ya dilokno yo an. Yo kebangeten. Kemanten wedok lu ngipi apa? Wong arek wedok ayune kaya ngono kok iso dirabi garangan anyang-anyangan. Lha engko kemantene sing lanang elek, sing wedok elek, ya dilokno. Wong sik tas ketok langsung nyebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Afdhalu dzikri la ilaha illallah. Iku lho kemanten sing lanang wis elek, sing wedok elek mesti isan iku meneh lho anake rupane ya apa dadine. Kok gak kepengin memperbaiki keturunan. Ya Allah, wong kiai diundang ceramah itu. Ngono ku yo sik dilokno. Umpama ya diundang ceramah nang tekoe DCI, ya dilokno. Kiai lek gak payu yo ngono iku. Acara gurung apa-apa kok wis teko. Ketara lek njaluk mangan. Bojone ndak omah gak masak piye. Engko tekoe telat kari, ya dilokno. Kiai jual mahal. Senengane teko telat dadi tentenan. Terus umpama ceramahe suwi, ya dilokno. Ceramah ngatokno wong. Kono enak kari ngoceh. Kene gokong panas sikil gringgingen. Sing silo sing delojor sing sendeklu. Engko ceramahe cuma dilu, ya dilokno. Ya undang ngoyo-ngoyo ceramah kaya pitik nelek ceret tinggal mule. Nitik sangut tok ngono antrine suwe mbayare larang. Nah. Iki sing mbok sorak iki maksudnya aku ngono. Makasih. Ngopo niku jenenge kecampuran kawul, kecampuran damen ibadah kula sampean ngono. Mangkane gabah niku cek larang regane kudu gelem diproses dilebokno seleb. Halo. Dilanjut mboten? Nah. Diproses dilebokno gone seleb. Ya lara prosese ya suwe nduk jero seleb iki lho. Nyelepe ku sak wulan prosese gretek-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 gretek. Nah, mangkane mlebu Ramadan niku kula sampeyan diselep. Ya lara. Awan-awan panas-panas. Oleh mangan, gak oleh ngombe, ya ngelak, ya luwe. Yang ngempet nafsu diseleb diproses loro engkok bengi ya sik tarawih witir abot terutama kanggo sing lemu-lemu iku nang imame cawepet sing lemu ayo gelundung. Halo anjene diseleb isek deres Quran, i'tikaf, ya sedekah diseleb iku. Nah, engko lek
mari diproses, mari diseleb, metu teko seleb, wis gak berubah gabah meneh, berubah dadi nyau to, berubah dadi beras. Lho lek wis dadi beras, tonton. Yo munda api, munda putih, munda bersih, regane yo munda larang. Mangkane Ramadan iku proses gawe nglarangno regane sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen regane tambah larang napa mboten? Maksudnya Ramadan niku proses gawe nglarangno regane sampean niku gawe ngunggahno derajate sampean, gawe ngunggahno pangkate sampean nang ngarsane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, cek sampean iso mundak dukur derajate, mundak akeh ganjarane, mundak api akhlake, mundak larang regane. Yo aja sampe dadi gabah sing ndablek. Ana lho gabah ndablek iku. Maksudnya gabah ndablek ku ya apa? Tak gelem diseleb. Tak gelem diproses. Lah wong liyane lho. Dilebokno seleb ya gelem, diproses loro gerata-gratek ya gelem. Lho dene kok dilebokno seleb malah kutah. Iku arane gabah ndablek. Kadang wis mlebu nduk jero seleb lho, meletik metu maneh. Gabah ndap wong liyane lho awan-awan ya do poso, gak mangan, gak ngombe, ngempet nafsu. Dene malah nang warung jegrang mangan telap-telap, ngombe serupat-seruput, rokok jedal-jedul. Iku jenenge gabah ndap blek. Ular maneh jare iku? Iku dicelno to karo doktere iku. Maksudnya ulere gak ngono iku, Bro. Padahal wis mari tak terangno ya perkara uler. Dene sik ular, uler. Ya apa ya karo arek. Lho jare iku uler geni. Ya Allah. Iki bahasane wis seje. Kok anu ya? Ngene iki sitok tok tak akeh tunggale ngene. Oh ya wis nek sitok tok ya wis aman bae akeh tunggale kan ya gawat ngono. Gawat. Oh, pengen motas malan. Mung gak tek dipotas wis gliling-gliling ngono. Lah apa dipotas malah parah kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Heh. Wong liyane lho. Bengi iki ya do nyang masjid, nyang musala, ya tarawih, ya witir. Dene malah budal karaoke. Ajep. Iku gabah ndableng. Titik uler wis beda. Ulere ya iku. Wong liyane lho do tadarus Quran, iktikaf ya wiridan. Dene lho malah gabah ndap. Nah, ana gabah nang ndablek iki. Mung dilebokno seleb, gak gelem malah utah. Lebokno neh, utah neh. Ya buwak nang peluruan. Engko terus ditutuli pite. Ana wong nang ndablek. Dilebokno Ramadan iki gak gelem poso, gak gelem tarawih, witir, tadarus. Ya buwak ndok peluruan akhirat kono neraka. Engko ndok kono terus ditutuli gerandong. Mangkane nggih, pangapunten. Perjalanane ibadah haji niku yang mirip ngene iku. Wong e oleke posone bener, rangkaian ibadah Ramadane tepak lak ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Di ngapura kabeh dosa-dosa sing wis kelakon. Bersih.
kotoran-kotoran ini dosa-dosa ini resik udah diberas mudah apik, mudah larang regane wes prosesnya wong haji menuju predikat haji mabrur podo kan berarti gatek no aku ngomong kan haji niku nek apik man hajja falam yarfuz falam yafsuk kharaja min dunubihi kayomi waladatu ummu bersih teko dosa-dosae kaya bayi sing tas dilairno. Lah engko nek mabrur hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah ganjarane swarga dosa-dosane ngapura bersih prosesnya sami nun sewu tak derenge haji niku ya ya ngono ku lah jenenge wong kok wong biasa wong sing diceluk ustaz ya ya ngono ku lah anggit mulai wis diceluk ustaz ini terus api gak ono eleke ya gak ada pret nganggo pret bareng wis tok iki wis mewakili kok diimbui pret malah nemen kok anggit mulai wis diceluk ustaz mesti api gak tau eleke makasih masih wis diceluk ustaz niku eleke ya ya ana-ana ae lho kok nemen-nemen Bu Bu mulane terus ngentung diproses melalui rangkaian ibadah haji lah mangke wangsul saking leh nindakake tindak ibadah haji niku bersih eleke bersih dosane niku jenenge mabrur berat nggih prosesnya berat syaratnya ya kudu bersih tenanan untuk menuju sesuatu yang bersih sarana dan prasarana penunjang serta pendukungnya juga harus bersih mulane ragate ya kudu bersih biayae kudu bersih aja sampai kecampuran duit yang haram duit oleh udut togel lagi daftar haji nggone Mekah ya ogel-ogel ngono kono. Duwe oleh bal glundung. Dike lungo kaji no kono ya glundang-glundung ngono. Duwe renten bareng iku lho nganakno duwe anakan. Ngutangi dom bayare cagak listrik ngono iku lho. Ndok kene wonten mboten? Omahe sing ndi wonge? Ndok kene kok Bojonegoro. Bojonegoro wis karuan. Gak arep mule ngarani. Aja sampai kecampuran duit haram. Ngono ku diancam karo Kanjeng Nabi. Man hajja bi haramin aw min haramin idza qala labbaik Allahumma labbaik fa ajaballahu lahu la labbaik laka wala sa'daik. Wong haji nggak duit haram kecampuran sing haram iki ketika dia maca talbiyah masih yo tadi khusuk-khusuk no labbaik Allahumma labbaik sampe nangis-nangis labbaik la syarika laka labbaik langsung dijawab sampe Gusti Allah gak labbaik-labbaikan labbaik-labbaik apa iya anjane ngono la labbaik laka wala sa'daik gak sa'dik-sa'dikan gak labbaik-labbaikan labbaik apane duit apa kon gak mrene gak doyan aku ngene ngono duit apa iki duit oleh korupsi kok ngono mangkane ya nika kula nate cerita ana wong berangkat haji sing dikira daftar niku duit gak genah duit korupsi awalnya lancar tapi akhirnya ana kendala to Pak mbalang jumroh. Balang jumroh kan simbol balang setan, simbol mawon, gak temenan. Ana setan temenan yo gak kroso di balang gawe krikil. Apa ana setane model ngono-ngono iku? Ngantemi lho cuma gawe krikil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Setane kan ales, hes gak kena ngono.
Ya antem nih hes gak kena, coro kena osisan cuma kerikil cili gak loro we ngono. Simbol lain artinya melempar sifat-sifat syaitoniah, akhlak-akhlak madzmumah, sifat-sifat setan, kelakuan-kelakuan sing elek ono kono setan yo. Iku dibuangi kabeh ndok kono. Dadi akhire mule bersih. Halo. Lah iki sing dike lunga haji lho duit haram, duit korupsi. Niki tepawake balang jumroh, simbol balang setan. Krikil diantono bismillahirrahmanirrahim cetak balik krikile. Cukup diantemno nek cetak balik meneh sampai ping 4 lho balik terus. Wong penasaran ki lapo sih kok bolak-balik krikile dicukuk bareng ditontok dak ono tulisane maaf sesama setan dilarang saling lempar. Padha setane aja dek anteman-teman ngono. Makane didongakno Pak Lutfi sekalian nek badhe nindakaken ibadah haji niki betul-betul bersih. Apa maneh atine kudu dibersih tenan. Ning kono iku proses kanggo ngresiki ati. Persiapan kate lunga haji niku sing paling penting menurut saya adalah nata ati. Aja kaya wong-wong iku Pak Lutfi. Kate berangkat haji gak ribut nek nata ati malah ribut nata koper. Gawane apa ae sing wedoke ngono, nggo BH 24. Katok 39. Nggo cowek 16. Lapo ngono apa maneh. Karte berangkat iki lho wis utak utek nulis nyatet daftar blonjo. Aji kocluk iki ngono. Bingung mikir nongko rai badai ndok kono mana sih ke yo opo malah wes ribut le nyatet di daftar blonjo. Mon lek ketem kepengin blonjo gak ada ato ato ndok Mekah ndok Medina. Surabaya lo tapi nang pirang kepengin nopo. Nongko gak terima oleh rong sengal. Lama sila lama Muhammad. Wong gak telungo haji ngu sangu duit penting. Sangu gawa nopo pakaian duit penting. Tapi ngajin ardu hasamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kalian semua menuju ampunan dari Tuhanmu dan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Nah ayat setelahnya menjelaskan orang bertakwa itu yang bagaimana. Ini takwa sosial. Nek zaman iso nglakoni ya disenengi Allah, ya disenengi menungso. Diterangno ta tak tinggal mulai. Kasih sabar nggih. Pertama, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra'i beri daripada maka kalau ingin disukai jadilah pemberi, jangan jadi peminta apalagi penuntut. Uang itu marah itu ndak boleh. Makanya Kanjeng Nabi kae lek dawuh ngene, ketika kamu marah berwudulah maka kemarahanmu akan reda. Karena marah itu datangnya dari setan, setan terbuat dari api, kudu diguyang gawe banyu, carane wudu ngoten nggih. Taman kudu ngamuk, gawin wudhu engko lak lerem. Bojomu kok ngamuk-ngamuk, semproten selang. Jes, kenapa itu wudhu aku? Hilang-hilang. Engko lek imame bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ibu ya amin. Masa imamnya wis wala dhalin. Amin amin dhewe. Males ngamini kon. Bu. Punya suami kok penyabar, ngoten seneng napa mboten?
meneng Mas ya gak dimasakno seminggu ya meneng sabar duwe bojo nang ngamukan ya Allah dimasakno ngene salah dimasakno ngono keliru ya sumpek wong wedok nek wong wedok apa lain ndak karuan sing lanang kari sapa muni kari badok no kari mangane nang ngamu bendina lawu cuma ngene blenger mangkel bakul nang gak sabaran, gak payu dodolane. Dinyang lho orang moring. Mbak salake piro Mbak sak kilo Mbak? 15.000. 7.000 ya Mbak. Rupane ayu ngenyangan. Salah teko ndi? Tak kilo 7.000, gelekno rong trek tak kulake kabeh. Wis mara ditinggal nyengkreh ngono. Tinggal nyengkreh. Ene sing ngenyang iku orang moring malah dilokno bakule. Salah sak opel-opel. 15.000 bakule ngamuk pisan rupamu ayu opelmu sak salah-salah hei tinggal nyengkreh ngono ae bakul kok gak sabar tinggal nyengkreh malah kanca-kanca dikandani aja blanja ndangane bakul iko engko duduk uang iko mung dinyangi orang moring kok mbuh makhluk teko ndi kok wis gak arek tuku ndak ana. Tak payu coba bakul nang sabar. Laris. Bakul buah nang masih didemak, demek dipenyat, penyet karo sing kate tuku ne. Meneng. Ana ngincip Bu nggih. Ya ngincip ana, aja tanggung-tanggung 3 kilo. Laris. Duwe kos-kosan nang sabar, masih rodok larang lho, laris, wonge sabar. Kalau kos ndek kono rodok larang titik, tapi wonge sabar, nang bersih ngene, ngono. Duwe kos-kosan nang cerewet gak sabar. Gak kira payu, walaupun murah. Jono kono kae, ya rodok murah tapi wonge kae lho. Nini pelet kae. Sander ndelep iku ngono. Mangkane gak ana sing kos ndek kono. Mancene dudu uang iku sing duwe. Kon sing sabar. Nomor 3. Waduh. Wal'afina 'anil nas. Mudah memaafkan kesalahan orang lain. Jadi orang itu jadilah pemaaf. Jangan jadi pendendam. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Orang itu kalau pendendam pasti hidupnya sengsara, apalagi hobinya koleksi musuh. Embur ati katekno. Dijaluki sepuro ki wangel. Hobine le koleksi musuh, mesti stres uripe. Angel nyepuro, karo bojone dhewe gak wawu, karo tangga ngarep omah ya musuh, karo tangga pojokan ya saingan. Ndok gone arisan ya ngemplang. Karo blonjo yo duwe utang. Bingung to. Kate muleh lho. Ngenteni sak jero omah turu, nggawa kunci dhewe mlaku njinjit-njinjit ngono. Kate nyapu latar yo ngenteni omah ngarep lawange tutupan. Kate blonjo dadak mlipir-mlipir metu mburi kuwatir ketok tanggoe. Sumpek. Maka jadi orang itu harus pemaaf, jangan pendendam. Jangan sampai punya prinsip tiada maaf bagimu. Dadiyo banyu moh nyawuk, dadiyo godong moh nyuwek, dadiyo unde-unde moh ngemplok. Ojo. Tapi berprinsiplah, yang lalu biarlah berlalu. Musuh siji ku kakean. Kanca sewu kuwi sik kurang. Wong urip iki butuh kanca, wong mati ya sik butuh kanca. Gawe apa? Gawe ndongakno. Ndongakno iki kanca karo gak ya seje. Lek kanca iki temenan nek ndongakno. Tahlil ya la ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Eling apike anjane kanca. La ilaha illallah la ilaha illallah. Nek gak kanca iki sak karepe tahlil karo duweh-duweh. Nah, nah. Nah, nah.
Nah. Nek kanca ya. Amin ya Allah. Ngamini dong. Amin. Eling apike. Amin ya Allah. Amin. Padahal wingi areke sik melu pengajian nganggo klambi putih areke. Ya bengak karo ngomong uler. Amin ya Allah. Amin. Saiki kok wis mati yo. Amin ngono. Tapi lek gak kanca. Amin iki cuma jadi kok separo. Sampai duwe to. Heeh. Karimin ini lho radhi tutup kena ada lek ngimami ya Allahumma gfir lahu warhamhu dene ya wa'afihi wa'afu'anhu wong krungu berita kematian nek sing mati kanca karo gak iso ejer reaksine nek sing mati kanca mbak kanca sampean mbak RT kono wingi isuk mau mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya Allah iku ngono wong apik muga-muga disepuro Gusti Allah muga-muga husnul khotimah ya Allah kok sing apik-apik sik yo sing dijukuk ngono ana gak kanca krungu mbak ngerti ya iku mati yo wis nang gak sedih belas modele wis lah sa lah iya wis suwe lek kok ngaji mangkane lek kepengin kancane akeh jadilah pemaaf musuh-musuh barengi anggapan kanca kabeh Kanjeng Nabi ku biyen gak duwe kanca berjuang ijen akhirnya Kanjeng Nabi kancane akeh sing belane akeh kale Kanjeng Nabi ku musuh-musuh barang iki ditetekno kanca kabeh. Rata-rata sing belani Kanjeng Nabi mantan-mantan musuhe to. Mbah ngono ngajak terus. Wallahu yuhibbul muhsinin. Iki perlu kanggo wong haji barang ya ngono. Ndok kono ku ya sing lomo, aja ngamukan. Nyepuroan atine sing jembar, dadane sing bersih, sing lega. Yang nomor 4 والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ketika melakukan kesalahan sadar segera bertaubat istighfar memperbaiki kesalahan itu banyak introspeksi banyak muhasabah sering metani awake dhewe ora kok metani tanggane gampang dibu metani tanggane karo metani awake dhewe oleh metani tanggane gampang banget digaruk-garuk sak lingsone sak kor-kore kena kabeh tapi lek metani awake dhewe niku lho angel isone ya didis embo lha wong ngrewangi ana tangga duwe gawe lha kon ngulek bumbu bumbu goreng lembut tanggane sing lembut wis 24 kok terus melakukan perbaikan terus menerus hari ini harus lebih baik daripada kemarin hari esok harus jauh lebih baik lagi daripada hari ini urip iku tambah suwe tambah api moga-moga sing kula aturno niki wonten manfaate moh aku kon tambah nah lho bang sak jam setengah kok sik kurang itu sedaya kekhilafan sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallam wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma ja'al jama'ana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma اللهم اجعلنا من العائدين الفائزين السالمين الغانمين الآمنين المقبولين اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا
Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullih ya man biyadihil khairu kullu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Birahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.